Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe njegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Sukmana Papa seri perangan Brandal Gunung Kendeng utawi alap-alapan Tintesnawati. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindahaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakeliran dipun tindakaken Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindahaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budiono Batak. Lighting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah. Wong dene parang Renggo Busono dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung Unglenggih Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Katindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakaken Dimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Ewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Gunung Kendeng. Brandal Gagak Lodro. Ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Sampar geni katindakaken Dimas Beguk Wiyanto. Singolorek dipun paragani Dimas Kipli Santoso. Ewontene para Brandal karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Maspati. Adipati Purba Kesuma ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Gawa pameswari katindakaken Nimas Uut Sutriana. Patih Mangun Praja dipun paragani Dimas Eko Pranoto.
Tintesnowati katindakaken Nimas Menik Widyawati ewuntine para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Nganjeng adegan salajengipun nggambaraken wonten ing desa pojok. Sukmana dipun paragane Adimas Abirojali. Mbok Sukmana katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Laweyan. Adipati Sumbaga katindakaken Adimas Abdul Sutopo. Wondene Tumenggung Caguna katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Wonten ing Desa Karangsari, Pak Kromo kaparagani Raka Mas Andi Suratmin. Witandri katindakaken Nimas Diah Maharani. Joko Susilo dipun paragani Adimas Bagong Sutresno. Susanti katindakaken Nimas Tata Wulandari. Ewuntene Pak Mangun kaparagani Raka Mas Andi Prastio. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggala, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Siciu Arum Somplak, Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggala. Anamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun. Sa
perang lawan. Mbok menawa pancen kaget jroning atimu wondene, kowe tak perintah supaya ruangmu kabeh diklumpukke ana ing tengah alun-alun. Gusti Patih. Kula tempat nyuwun pangapura. Ora dadi bayang apa. Kaget sadurunge batos kula. Menawi sedaya para prajurit lan kula nggadahi kalepatan, kula lan sedaya prajurit kula sagah nampi pidun napa kemawon Gusti Patih. Aja kleru ing penampa. Apa mula bukane? Nganti kowe lan ruangmu tak klumbukke ana ing alun-alun. Mergo iki pancen ana bab sing kudu tak andharke. Tumrap kowe lan ruang-ruangmu kabeh. Tenane aku lagi wae nampa dawuh. Saka pangarsamu Kanjeng Hadipati Purbakusuma. Wondene aku kaprentah sepisan supaya nanjehke. Beneran orane lamun to ana ing Gunung Kendeng. Iki papan dununge para Brahmacorah, para brandal, para kecu lan kampak sing saben dina tansah nggawe kapitunalian. Mula kuwi apa sekirane ruangmu kabeh kae wis atata ing gati. Panjenengan menika pun waso semolang. Sedaya para prajurit menika sampun siaga ing gati. Prajurit panah, prajurit pedang lan tombak. Apa sekirane wis ora nguciwani? Sedaya sampun siaga. Boten enten ingkang badhe nglirwakake Gusti Patih. Mergo iki mengko mungsuhmu ora prajurit. Mungsuhmu ora nolya brandal. Mergo adakane brandal kae lamun to ngadani peperangan. Kae ora nggunakake perandine perang. Tundane kowe prajurit-prajurit yang dadi mungsuhmu. Anggone ngadani peperangan mesti wae tau ampyak awur-awur. Tegese amrak awur-awur. Endi ruang, endi mungsuh. Kae mesti ora bakal dibedokke. Mula kuwi tak jaluk kowe lan ruangmu kabeh kudu setiti lan ngati-ati. Mula kuwi ora ana sing tak pitaya. Budalke kabeh prajurit-prajurit saka Kadipaten Maespati wong kejaba kowe. Mula kuwi Yudha Manggala, kowe ana tengara kelan prajurit-prajurit Maespati nderekke aku tumuju ana ing Gunung Kendeng. Dina iki uga. Wis tak ndhawuh Gusti Patih. Para kampung, siaga makarya, ngesti sanjata, lumaksana wagita-gita, tanjo! Sing tak jaluk lawan kowe. Lamun to iso diripih-ripim kanthi sarunaan. Wondene ora bisa. Brandal-brandal ramapan ning Gunung Kendeng. Rangka tersiji ada pengadilan.
medun ning desa. Iki Mula mau kon kuwi. sinau gelut. Ini lho, Cak. Satenane kabeh mau iki ora karepku. Aku dhewe iki yo bingung. Satase brandal kecu. Iki kok kon gladen. Awake dhewe ora usah gladen. Wong-wong kae wis padha wedi karo awake dhewe. Ah mestine ngono. Lah iya. Kabeh mau Kakang Gagak Lodro. Kakang Gagak Lodro. Iya. Ana wae dhewe saben dina gegladen rena lan wengi. Ora mikir Kakang Gagak Lodro. Ngene Kang, ngene. Nggih. Timbang kowe bingung, Heeh. aku yo bingung. Iya. Ora usah sinau gelut. Heeh. Miwiti medun ning desa. Heeh. Jarah raya bondone kamlo. Karepku iki yo ngono. Nanging kabeh mau yen ora perintah karo Kakang Gagak Lodro. Awake dhewe iki ora bisa tumandang dhewe. Ngerti apa ora? Pancen iya. Kamangka tandang pangan awake dhewe iki suwe saya suwe entek nek saben dina gegladen kowe kabeh kuwi mati kaliren ngerti kok Ora badok. lho mengko yen ana Kakang Gagak Lodro temukane papan kene akon apa karepe Dinteni ae. iya rasan-rasan karo aku. pancen bener Kang aku iki rasan-rasan karo kowe Perkara apa? perkara saben dina sampeyan iki ngongkon karo bocah-bocah kae Iya. kon gegladen kowe dhewe wis ngerti Iya. brandal iki ora usah nganggo gladen wong-wong desa kae wis padha wedi Ngono ya. Ya, timbangane gladen. Sinau gelut tanpa guna. Iya. Aluwung golek bondo donya. Ngono. Iya ya. Bisa kanggo nyukupi anak lan bojo. bener iki nggone awak di gegladen iki wis ana 10 dina Pak Heeh. kabeh bocah-bocah iki padha negladen ning kabeh iki do bingung satenane gegladen iki kanggone apa Pak Ngono ya. heeh Sadurunge aku mangsuli apa sing dadi pitakonmu, aku tak takon karo kowe. takon apa Kak Kira-kira nggonmu nglumpukake nom-noman. Nggonmu gladi karo nom-nomane do jiaduk tenan ta ora? lho sampean ketone nyepile karo aku Merga mengko sing tok adepi ora mung trima wong-wong desa. lho kok ora wong desa iki Mula kandi kuwi aku takon karo kowe jiaduk ta ora? pengen ngerti Oh iya, Nek. jatuh Jatuh, tenan Nek. Iya. Heh. Aku ora pati percaya. Marat. Mergo perangane awak Yo. sing paling gembuk iki ilat. Ilat. Mergo ilat ora ono bali. ilat tanpa balung Nek ilat tak cekok ora tejas. Iya. Iki cecok nak jiaduk. Ora terjasa. Wah, iya. isih kurang percaya Percaya. isih kurang percaya iki nih Monggo sampean jajal. Ada yuk. Ojo, ahe. Ngepinnya wis cocok. ora usah wedi wingi wis tak sinaoni kok Waduh. Bro. Itu. heh Iya. Waduh. ora apa-apa Iya, ping pisan. banter Kang Iya. aduh lho waduh iki waduh iki Ora ngene ora apa-apa. Eh. Lu mereng kok kaplok kok panas. lho kok malah niru aku piye Kang Cetok. Abeh bocah-bocah
wis padha jaduk. Heh. Nganti kuwi apa sing dadi pitakonmu bakal tak wangsuli. Nah, iki rungokno. Nah, Do dirungokno. apa sebabe nganti saben dina kowe tak kon gladen olah kridaning bela diri mergo apa? Aku iki duweni gegayuhan. Gayane sampean iki apa? Gegayuhanku mung siji. Bisa aku sabela pati karo Kakang Gagak Bangah kang rikala semono digantung ing alun-alun Kabupaten Maospati. Oh, kamu ora ketan piye wae? Kakang Gagak Bangah kae pinongo gantine wong tuaku ngono. Kabeh mau aku keprungu ka. Ah, Yen Kakang Gagak Bangah. Bangah Iya, iki dikrenah karo wong ana ing Kadipaten Maespati. mula kandi kuwi. Ora bedane sampean. Iya. Aku go loro atiku. Nganti digantung ana sak tengahing alun-alun. Mula ngene. Nganti aku kongkonan karo kowe-kowe kabeh nglumpukake nom-noman pancen aku kepengin ngimpun kekuatan. Yen bisa nglorot palungguhane Bupati Maespati Purba Kesuma. Nanging tak pikir Piye? sampean ngerti dhewe. Hmm. Kanca rewangku iki sanjatane mung apa? Pedang. Linggis. Yo. Ya to. Ning beda wong-wong ana ing Kadipaten Maespati. Iya. Prajurite tanpa wilangan, sanjatane ora mung pedang, tumbak. Iya. Nanging sanjata sing modern. Bedil. Bedil. Bom. Bom. Niki. Nuklir. Iya. Nanging Apa bisa? senajan kaya ngono kowe ngerti dhewe. Ing atase bocah sing ora iso omong wae, ilate tak iris ora iso tegas. Ngerti? Ya mula kandi kuwi kowe ora usah kuwatir. Yo, mergo perang bisa menang ora karana akeh cacahing prajurit lan deping gaman linciping tumbak iki ora. Nanging kabeh kuwi mau ana sambungane karo tekad sing nyawiji. Ini, Piye? kira-kira gue kepengen sabelo pati karo sedulur. Aku wis kandha ngono. Nganggo dalan sing kepiye? Ah, dalane gampang. Jengen wong gawe dadakan perkara iki gampang. Iya saiki. Kowe wiwit dina iki gawe geger ning Kabupaten Maospati, yen perlu, yen bisa bupatine ngupateni. Ngono. Aku sing dadi bupati, kowe dadi punggawa negara. Apik. Oh, ngono. Guyu neh kowe. Pancongone sampean iki keduwuren. Lho, Nek kedune. keduwuren ciblok ngecop biasa sampean Lho, kentek lho. watu. Apa ora entuk aku iki ndek gegayuhan dadi bupati? Kabeh mau yen duwe gegayuhan, iki ya ora apa-apa dhuwur, sundurane ya ora apa-apa. Nanging Kang, Piye? jenenge bupati iki kudune iki sekolah. Lah nek ora sekolah ora entuk. Lho. Nek bupati iki ora sekolah. Nek kawulane sampean iki kepengin lunga adoh. Bodro. Heeh. Iya. Jaluk tanda tangane Iya. sampean. Apa iso sampean? Puasa gue. Ora tak kei tanda tangan. Lho. Nek sampean ora wenehi tanda tangan. Iya. Kawulane sampean iki ora sida merantau. Ora tak wenehi tanda tangan ning tak wenehi cap jempol lak padha ae. Iya. Bener. Lah iya. Senajan sampean ora iso tanda tangan, ning sampean Cap cap jempol. padha ae. Padha wae. Jenenge sampean ya padha wae. Kok gendi? Tak genti. Kok gendi apa? Bupati cap jempol. Wis ora apa-apa. Ngono. Yen pancen gawe geger ana ing Kadipaten Maespati. Nah. Iki gaweanku. Mula kandi kuwi yen to sak wanci-wanci ana tekaning punggawa negara, tak pasake karo kowe. Sampeyan sepikir, cah, padha sekitan. Mbok menawa iki lemuk wone wewengkon Gunung
kabar sing tak krungu jumbuh dawuh dalem Kanjeng Adipati. Lamun to nek alas kene iki panggonan rempone Proganda. Di koler ras. Nanging iki kanyatan sunyi lan sepi. Apa kabeh pelaporan sepi tompo Kanjeng Adipati Jalanan gandang itu mboten wonten ing alas Proganda. Nanging panjenengan ingkang atos-atos Adipati. yang ora ayo diri bacotke wae. Gawe trata pingati. Tumekamu to ning papan kene ora sepi. Tenane kowe sapa? Sampar geni jeneng. Sampar geni. Iya. Yen nitik saka sandang penganggonmu lan uga peraupan. Yen ora kleru pancapra bawaku, apa peperangane sampar dalan sing mapan ana ing alas gendeng kene. Ora kleru. Ana ing alas gendeng iki wewengkonku. Aku berandal ana ing Gunung Kendeng. Yen ngono kabar sing ditampa kelawan Kanjeng Hadipati Prabakusuma. Iki kapara nyata mergo akeh welangane kawula. Sing ngunjuk atur ning ngersane Kanjeng Hadipati lamun to ana ing alas gendeng utawa Gunung Kendeng. Iki rerempon para brandal, kesu kampak lan sak panunggalane. Dadi sing dadi tuwa-tuwandane iki kuwi. Iya, dur kowe iki sop. Diwanogi. Aku kalebu nayaka praja saka Kadipaten Maespati. Ya iki kang aran Patih Mangun Praja. Patih Mangun Praja saka Kadipaten Maespati. Jebul brandal ana ing Gunung Kendeng. Iki wis keprungu nganti tumeka ana ing Kadipaten Maespati. Ora mung keprungu. Mbok menawa panjen saindenge jagat Kadipaten Maespati, iki wis keprungu yen to alas Gunung Kendeng. Iki panggonan rerempon pro brandal tuladhane kowe lan ruangmu kabeh. Ora mung wewengkon ana ing Gunung Kendeng. Sakiwa tengene Kadipaten Maespati kang gawe geger iki aku. Mula saka kuwi nganti aku nampa dawuh saking ngersane Kanjeng Hadipati Prabakusuma. Kudu tinemu kelawan kowe. Mung pengin sarembuk. Rembug. Menawa saben dina kowe lan ruangmu mung gawe kapitunelian. Gawe larane kawula-kawula ana ing Kadipaten Maespati. Aku njaluk kuwi. Dilerenono mergo apa? Apa kowe ora mesake kawula-kawula kae? Saben dina paribasane sing uripe nandang keserakat. Saben dina kok dalah rayah bondone. Mergo kae duweni tanggung jawab sing gedhe. Kejaba tanggung jawab lawan keluargane lan uga ngurusi anak lan bojone. Aku iki ora bocah cilik wingi sore. Kowe ora usah dadak tutur-tutur kawan aku. Nggonku gawe geger ana ing Kadipaten Maespati. Iki aku duwe dasar. Kandamu yen to nggih geger ana ing leladan Maespati. Iki uga duweni dasar. Iya. Pengen ngerteni banjur apa dasar? Kowe pengen ngerti yen kowe pancen patih ana ing Kadipaten Maespati. Iya. Kakang Gagak Bangak. Iya. Isih kelingan? Mesti wae aku kelingan. Kae isih sedulurku. Matine Kakang Gagak Bangak iki saka wong-wong ana ing Kadipaten Maespati. Mula Iya. aku iki ora trima yen patine Kakang Gagak Bangak dikrenah wong-wong ana ing Kadipaten Kudune Maespati. kowe uga gelem sinau marang lelakon-lelakon sing wis kawula. Sinau Apa mula bukane sedulurmu Gagak Bangak kae nampa pidana pancung saka ngersane Kanjeng Hadipati Prabakusuma. Mergo kae uga kalebu luput munggo ing pranatan-pranatan sing wis kapacak ana ing Kadipaten Maespati. Coba to digagas. Pakaryane utuh tumindak saben dina ora beda kaya sing kok tindakke. Lamun to sedulurmu kae kecekel. Tenane kabeh mau diadili marang Pradata ana ing Kadipaten Maespati. Wis lumrah lan trep. Mergo kae wis wani nrejang apa sing dadi pepunton sing ana ing Kadipaten Maespati. Ora mokal lamun to kae entuk pidana pancung.
Yo kene nganti Kakang Gagak banget kae. Ora bedane aku gawe geger ana ing Kadipaten Maspati. Iki ora pengen duweni Hadipati ana ing Maspati. Yen kowe ora pengen duweni Hadipati, Kanjeng Hadipati Purbakusuma mesti uga duweni pawadan sing kuat. Iya. Banjur apa pawadan? Yen Hadipati kae ora adil dadi bupati. Kok kowe ngandhake lamun Yo. Kanjeng Hadipati ora Kasunyatane Kakangku Gagak banget mung duweni kaluputan ora sepiro dipancung ana ing satengah lalu. Ora mung kuwi. Akeh kawula kang nandhang sesalahan. Iya. Cencikrangan wong ora duwe akeh nanging bupatimu. Apa tau mudhun ana ing desa Madesa? Yen pawadanmu sedulurmu gawe luput ana ing Kadipaten Maspati mung sepisan. Nanging kudune kowe go ngerti. Dadi piye? Nganti Tipatra Pidana kowe sing tak kandhake. Ora mligi Kanjeng Hadipati sing matrawi pidana, nanging hukum-hukum sing wis lumaku ana ing Kadipaten Maspati. Bener. Sajak kok mlete. Wong-wong ngene iki ora butuh tuturanmu. Sing baku Bupati Maspati tak anggap utang nyawa karo kanca-kancaku. Mula gelem ora gelem Bupati Maspati kudu mati. Keparat murang toto. Hey!